Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asharatun tamna'u asharatan, asharatun ono 10 surat songko Al-Qur'an niku tamna'u nyegah apa asharo asharatan ing 10 kerepotan-kerepotan. Wis iki babe sak bab surat Fatihah. Pokoknya tidak ada di dunia ini surat-surat sing mandine ngungkuli Fatihah. Di antara dawuhe Kanjeng Nabi ana 10 surat sing iso ngilangi 10 kesusahan-kesusahan. Siji suratul Fatihah. Utai surat Fatihah iku tamna'u bisa nyegah apa suratul Fatihah wudu barobi ing muring-muringing Gusti Allah kang dadi pangeran. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad ngendika surat Fatihah iku iso nggarai wong musak jane diuring-uringi Gusti Allah malah gak sida diuring-uringi. Gusti Allah sak jane muring-muring ring wong mau barang wong mau gelem maca Fatihah malah gak sida muring-muring. Iki Fatihah lho, bukan bismillah. Sebab iku aku seneng nalikane acara opo ae cek bukaane cek tutupane aja lali maca Fatihah. Surat Fatihah itu hadisnya soheh pirang-pirang sinrang novadilai luar biasa. Apa bote sih ini apa yang acara dibuka moco Fatihah, soalnya no Fatihah bisa ada bismillahirrahmanirrahim lah ada terus sih ini moco bismillahirrahmanirrahim tok lain lho. Kucing iso ndadek no Gusti Allah sakjane muring-muring malah gak sida muring-muring ya iku bukan kok bismillahirrahmanirrahim tapi Fatihah. Gak podo lho bismillah karo Fatihah. Nek wong maca Fatihah mesti maca bismillah, nek wong maca bismillah durung karuan nek maca Fatihah. Sing iso nggarai Gusti Allah sakjane muring-muring ape ngepuki nyiksa menungso, banjur menungso gak sida disiksa mergo menungso maca Fatihah. Aja meneh katik menungsone sing maca anake sing maca iki lho. Mergo biyen sing ndidik nyekolahno bapake sakjane Gusti Allah muring-muring ning bapake mbokne malah gak sida muring-muring. Sakjane Gusti Allah nyiksa ring bapake mbokne Gusti Allah malah gak sida nyiksa. Dawuhe Nabi surat Fatihah iku iso nggarai sakjane Gusti Allah muring-muring ring menungso malah gak sida muring-muring. Sudah tinggal sampean gelem maca Fatihah apa ora. Nek gak gelem silakan. Gelem ya monggo. Siji wasuratu Yasin utai surat Yasin iku tamna nyegah apa surat Yasin afsal kiamah ing ngelak bisa ana ing dina kiamat. Bisa ana dina kiamat iku wong bakal kaliren bakal ketelak. Soale apa? Besok nalikane tangi teko alam kubur menungso dikeleler Gusti Allah pirang-pirang puluh ewu tahun gak mati, gak urip, gak sandang, gak papan, gak mangan, gak ngombe ing printul udah kabeh lanang wedok oh gak ono dol katok gak ono sing ketelak, gak ono sing ngombe, gak ono dodol es yo kaliren gak mangan, gak ono dodol bakso.
Lu nalikane susah kaya mengkono ku wong apik, wong elek semua sama saking muring-muringe Gusti Allah. Nek sampean kepengin besok wae wong padha susah ana ing ora-ora mahsyar moko kaliren ketelak. Supaya gak susah kaliren ketelak, biasakan waktu no alam dunia maca surat Yasin. Pokoknya santri itu wajib loh, wajib apal surat Yasin. Ayo saya wedok sing durung apal surat Yasin sapa? Awas omane lanang-lanang. Apal no surat Yasin saenggo maca gak usah nggawa buku. Dicek loh. So nanti ono gak apal surat Yasin besok. Sampai tak kau ngecek pokoknya tingkat sanawiyah SMP mualimin dari gak apal surat Yasin tak corek gak usah ujian negara. Kita ini loh, yayasan turun tangan, saiki yayasan mulai gerak loh. Yayasan itu gak wong-wong sing khusus sing iso melaku bareng. Lha iku ape tak perintahno di antara perintahe aja pisan-pisan nek wis tingkat sanawiyah ape ujian gak apal surat Yasin. Harus apal. Surat Yasin itu gunane akeh banget. Apa jare niate? Kitab sak jagat disingkat dadi papat, Quran, Zabur, Taurat, Injil. Kitab papat disingkat dadi siji yaiku Quran. Quran disingkat dadi surat Yasin. Nah, surat Yasin itu singkatan Al-Quran. Surat Yasin disingkat dadi Fatihah. Tapi kok aja nganti gak apal surat Yasin. Di antarane rahasiane surat Yasin, wong sing apal surat Yasin iku bisa nalikane mati gak bakal iso digudo dening jenderal-jenderal setan sing disiapno iblis. Jadi iblis iku natar setan-setan sing cerdas-cerdas khusus ditatar kanggo apa bisane ana wong-wong ape mati. Sing gudho mboten setan biasa lho. Sing gudho iku bangsane profesor doktor setan. Lah iki nek wong ngapal surat Yasin dengan khasiate surat Yasin, setan-setan sing ditatar khusus kanggo gudho wong ape mati supaya mati kafir, setan gak mampu gudho. Ojo nganti gak apal surat Yasin. Wah carane akal sampean. Wis gede-gede kok. Wis iku termasuk kanggo bocah pondok wajib. Aku biyen diwajibno merek kiaiku kok saiki aku males. Aku biyen diwajibno aku saiki wajibno sampean. Padha-padha kok. Loro. Jadi surat Yasin itu jadi no besok wong nalikane no alam barzah iso ngowahi ngombe sampean sehingga sampean gak ketelak waya wong podo ketelak gak karu-karuan. Surat Yasin menjilma menjadi malaikat-malaikat sehingga minuman gowo kendi sehingga wadem campur es nang saman dombe ni ceglok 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 dani yo segeri sing gak apal surat Yasin teng plongo juk ngombe gak oleh sampean gak apal surat Yasin. Biasakanlah maca surat Yasin senajan gak apal fadilayake bukan kok hukumeto, tapi khasiat yang ada di dalam surat Yasin itu luar biasa. Kena digawe sembarang kalir. Apa mana kata sampean punya tujuan yang sangat penting. Urusan jamiah, jamiah.
upamane sampean nek desa kono ana wong nyolongan, ae kaya apa ya carane wong nyolongan supaya kecekel polisi. Mosok ngene ilang ngono ilang. Ana kelapa ilang, sepeda ilang, sandal ilang, la iki diadakno kumpulan maca surat Yasin. Suwene pitung bengi. Sawacanan ping 41 tapi kena dibagi-bagi. Nek wonge jumlahe 41 pisan edang. Nek wonge 20 ya pindho edang, wong 10 ping 4 edang tambah sitok jangkep 41. Jaluk ring Gusti Allah supaya maling nok desa kono nang kukut gak kira suwe. Wa tamat kalimat rabbika maling mbok keterak trek. Mbok nuncek. Mbok dicekel polisi, dibedil dengkule mbok apa? Iku carane mbrantas maling nok siji ning desa, iku cos plengi. Tokcer. Tapi kadang-kadang kene yo gak mentolo. Gak tega biyen tak jauh sana gini seanyaran-nyaran pondok dadaan sepeda ya ontel sepeda ontel sean biyen sepeda ontel ya zaman tahun 80-an lebih sepeda ontel sah pondok loro dicolong wong bareng dicolong wong gak kondo aku lo dadaan diasik no pitung dino no pondok gini masa Allah gak mentolo sing sitoke omahe pinggir lor kono brok-brok kok nyeluk no aku diceluk ring omahe wetenge gwedi menteng-menteng Pak Gofur sing nyolong sepedae pocapone ini kok kulo Pak kulo saman sepuro Pak, temen tah kulo sing nyolong. Aku drodos-drodos lho gak mentolo ndelok tangise wonge. Kulo ta mboten tau lan apa nggih, kulo sing nyolong Pak, kulo saman sepuro. Sedaya kulo dol tiyang genting. Wong genting ngono, pinggir paciran ngono. Aku ya roh tapi tak jarno ae. Padahal wis tak sepuro, tak jalono sepuro capondok sek mati ae wong iku. Kene gak tega gak mentolo. Rositoke mati kancane sing tuku mlelu ayu. Sampai aku gak tega mergo matine kelunta-lunta gak karu-karuan. Padahal perkara nek nyolong sepeda ontel tok. Dadi aja diasikno cah sakno. Kejaba nek wis kelas berat dikandani gak kenek, dikandani gak kenek. Kene duwe senjata surat Yasin ping 41 mau kanggo nyerang maling-maling sing sok mblinge setengah mati ganggu wae bocah pondok. Nomor loro wasurat duhun tamna'u ahwalal kiamah. Wasurat duhun ta surat ad-duhun. Amana iku nyegah apa surat duhun ahwalal kiamah empekwe kepekiwe dino kiamat wong sing gelem wiritan moco surat duhun gak usah apal diwoco wong bakal diparingi Gusti Allah besok nalikane dino kiamat wae wong podo kebingungan wong podo kesusahan diparingi aman jadi wong sing kena bingung gak karu-karuan iku obate supaya ngakeh-ngakeh nang maca surat duhun. Wasuratul waqi'ah utawi surat waqi'ah iku tamna'u nyegah apa surat waqi'ah al-faqra ing kiri. Nek apa ya kene kok kiri mangan pace. Mergawe ngene bangkrut, mergawe ngono bangkrut. Mergawe ngene rugi, mergawe ngono rugi, supaya dadi wong cek gak dadi balungan kere. Apes masyaallah nek wong apes ngene gak tepak ngene salah ngono salah. Ngilangi apes supaya dadi wong bejo. Iku Gusti Allah nyiapno surat sing diarani surat waqi'ah. Nek gelem maca surat waqi'ah ben esuk, nek mari salat subuh
niat ingsun jaluk ring Gusti Allah supaya diparingi Gusti Allah gampang sandang pangane, bakal diparingi Gusti Allah sandang pangane gampang. Pumbung sampean sek sempat ana ing pondok aja lali. Nek mari salat subuh maca surat Waqiah sepisan terang-terangan. Jaluk ring Gusti Allah supaya diparingi sandang pangane gampang. Soalnya surat-surat mau nek diwaca nek mboten niat iku urusan akhirat. Tapi nek diniati iso kanggo kepentingan dunia. Iku jarino Al-Qur'ane yuridu harfat dunya nu'ihi minha. Nek dikehendaki untuk didapatkan di dunia, maka akan diberikan waktu di dunia. Surat Waqiah iso nggarai ngilangi apes penggawean-penggawean sulit, malah diparingi gemah ripahloh jinawi. Wa suratul muluk utai surat muluk tabarokal ladzi biyadil muluk iku tamna unyegapo surat muluk azabal kubri ing siksa kubur. Biasakanlah nek nganggur maca surat muluk juz 29 nek iso mari maghrib supaya besok sama no alam kubur aman, gak disiksa, tenang, gak ono popo. Dungo nih cukup surat mulek diwaca ben mari maghrib. Waktu nok pondok karena kayak nganggur, opo sih ngali surat mulek diwaca paling 5 menit. Surat mulek iku kejobo ono hukume, ono khasiate. Bahkan khasiati surat mulek diantarani ini sampean kena penyakit kok angel sortenan ini penyakit itu apa kok gak waras-waras, penyakit yang repot sulit luar biasa. Iku carane takokno Gusti Allah, Gusti Allah tombone penyakit niki nopo, iku arane istikharah takon obat. Lah carane sampean waca surat mulek patang ayat kawitane sampai teko wahua hasir ndekok patang ayat kawitane surat mulek sampai teko wahua hasir samun waco ping sulas saben bakdo sholat saman terang-terangan takon ring Gusti Allah tombone penyakit kula niki nopo, engko lak ngipi. Oh, tombone penyakitmu iku lho godong minyok, tak godong pace, tak godong apa ngipi. Bahkan kadang-kadang ngipi petuk guru sampean terus sampean dikandani, oh tombone dokteri kau apa obat iki. Iku carane takon Gusti Allah mengenai obat nalikane sampean kena penyakit sing angel obat-obatane. Cukup ben mari salat maca surat mulek patang ayat tok kawitane ping sulas saben bakdo salat niat ring Gusti Allah takon tombone penyakit iki apa. Kok lak ngipi. Bahkan aneh lho, tahu ayo wong desa kene njar lor kono. Bapakne biyen ketuane Muhammadiyah daerah kene. Amake loro klegen duit bareng diotok karo dokter malah gak iso mangan opo-opo babar belas isone mek ngombe susu tok sampe pirang-pirang tahun padahal bocah wis gede. Macem-macem dokter gak iso. Sisi bapak takon kene tak kandani bareng tak kandani tak kon moco kawitane surat mulek surat tabarok matang ayat tak kawan moco ping sulas gak suwe teko rene iko aku ngebunyi kok ngipi iko lo wong sing pidato ana Mas Jendrajat waktu Mbah Abu Sedo iko iku lo sing iso nambani ana wong nyuding ngono iko sapa. Wah iku Mbah Mail omahe nak berangkal kono aduh langsung aku dijak rono kene butuh rene Mbah Mail. Buatan Bama itu pakai kertas, sitok kertas tik, buat sepidol, moro dioret-oret, wer, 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 ni, oret-oret, duntel-untel moro, mana,
ombek no kono. Ya aku ya takon, aku ya perasaan no kono. Pimpinan wong Muhammadiyah. Nah aku perasaan Damail, no. Iki gambari opo mbah takon. Oh iki kabelin dunyo jadi. Iki kabelin dunyo. Aneh ae. Lah ngene diuntel-untel mulih. Lah kok durung teko omah gak sampe diombekno anake wis iso njaluk mangan sego gurih. Persis waktu iku pas kulan mulut. Lho, aneh. Padahal dokter sak pirang-pirang mental. Lah kok dadakan ora anak iso mangan sampe saiki. Mungkin muga-muga melok ngrungokno anake, melok golek-golek anake sik. Bapakne wis mati, tapi anake sik urip saiki. Iku kawitane surat Tabarok. Tabarokan lawi biadil mulak sulah apa patang ayat kawitaniku untuk istikharah luar biasa, tapi khusus kanggo takon tentang penyakit. Jadi teni jambi nek sampean kena penyakit sing angel-angel takokno Gusti Allah. Tombo niki apa Gusti? Wong sing kagedudat, geduduk. Ngono salah ngene salah. Mbok yo takon Gusti Allah. Sing bener niku kaya apa? Kene iku selalu cah. Nek ape melangkah iku takon Gusti Allah sing diarani istikharah. Kuatirku engko nang salah. Soale salah aku, nek aku salah dadi panutan jirene. Wong pirang-pirang melok salah kabeh. Kadang kene ape melangkah sesuatu iku takon Gusti Allah dhisik. Terus pundi Gusti Allah? Langkah sing paling sae iku kek nopo? Iku selalu takon sampai aku eling ga. Biyen nalitane taun 2000 luweh. Kene mulai bubak pondok iku nalikane taun oparane iku 80-an biyen, 1980. Kene bingung Gusti Allah kula niki mulai bubak pondok lagi rame-rame ini waktu ono P3, ono PDI, ono Golkar kula niki melok nopo mati kula kok seneng P3 apa melok P3 apa melok PDI apa melok Golkar sing manfaati kangge pondok Sunan Derajat iki melok nopo. Lah kok Sunan Derajat tuh ngatok weleng-weleng kelambinan kuning. Loh Sunan Derajat kelambinan kuning. Tapi kene kepaksa melok Golkar. Zamane taun 1982 nek gak salah iku. Dipisahi wong akeh gak karu-karuan, kene kijenan, kabeh wong melok P3 kene melok Golkar dhewe. Mergo Sunan Derajat ngatok kelambinan kuning iku sindiran. Alhamdulillah senajan tipis saya wong akeh sama dikrutuk barang pondoke gak karu-karuan. Bolak-balik tak eling-eling. Tapi lah kok gara-gara barokai melok Golkar pondoke iso dadi wet senajan tipis saya wong akeh. Dadi nek ape lampo-lampo takon Gusti Allah dhisik. Supaya mangke senajan katoke langkae gak tepak kari-kari iso tepak. Mugo-mugo go sampean kabeh ke calone panutan lho. Nek dadi panutan engko aja ngawur, aja nuruti emosi. Engko dadi nek sampean salah wong sak kabupaten salah kabeh. Nek sak kabupaten salah kabeh, benjut gak karu-karuan mergo langkah sampean sing salah. Dadi kiai langkae aja nganti salah. Mergo dadi kiai ku panutane wong sak ndindi. Salahe kiai sak ndindi melok salah kabeh ya iku biyen contone. Wis dieling-eling. Surat Tabarok kena digawe alat takon Gusti Allah. Wa suratul Kausar utawa surat Kausar iku tamna'u bisa nyegah apa surat Kausar khusumatil khusuma. Ing gegerane
piro-piro uto tuntutane piro-piro sing nuntut-nuntut. Surat Inna a'tayna hal kautsar iku iso mbisuk nalikane sampean no alam kubur, wong sing tau sampean totok nuntut, sampean tau gentun nuntut, sampean tau ngrasani yo nuntut, pokoke mbisuk no alam akhir kabeh padha nuntut Gusti. Kula biyen tau digento, tau dilokno, tau dirasani, tau dipisoi, bingung sampean mbisuk dituntut wong pirang-pirang. Nah sampean kudu ndek pembela, pengacara. Ganti pengacara buyar sampean. Pengacara sing paling top kanggo besok supaya sampean dituntut gak grogi. Sekarang harus bikin pengacara. Apa itu surat Inna a'tayna kal kautsar. Iku dadi pengacara sampean besok sampean dituntut wong pirang-pirang, wis tinggal sudah urusan dengan pengacara saya. Tidak usah urusan dengan saya, penaknya. Iku diantara khasiatnya surat Kautsar jarine Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi lho cah iki, bukan kok ndongeng iki. Wa suratul kafirun utai surat kulya ayyuhal kafirun. Tamna'u kunyegapo surat kafirun al kufro ing kafir indal maut nalikane mati. Sing diwudeni wong akeh iku lak kuatir besok mati kafir, mati kafir. Masa Allah nek wong wis mati kafir, harapan masuk surga tidak ada. Akan nok neraka selama-lamanya bermilyar-milyar tahun. Gak ono gunane keapian, gak ono gunane ibadah nek mati nek mati kafir. Supaya gak mati kafir ojo lali sampean kudu duwe lengganan maca kul ya ayyuhal kafirun ben esuk sore ping telu tah ping pisan supaya besok nalikane mati mati Islam gak mati kafir. Wa suratul ikhlas utawa surat ikhlas ya kul huwallahu ahad iku tamna'u nyegapo surat ikhlas an-nifaq ing munafik. Wong munafik iku besok nok neraka sing paling ngisor pas fitarkil asfali minan nar undak paling ngisor dadi intipe neraka. Supaya sampean gak dadi wong munafik ngilangi sifat-sifat munafik itu cukup dengan maca surat ikhlas. Ayo wong sing atine elek-elek uteke elek-elek iku dadi wong munafik supaya ilang tambah nono kelawan moco surat ikhlas ya diwoco ping piro nek iso ping selikur esok sore moco kulhu niat jaluk ring Gusti Allah supaya atine dadi ati sing apik gak dadi ati munafik bengulon. Surat ikhlas sing iso ngiringi langi penyakit-penyakit ati sing paling berbahaya sing diarani munafik. Wa suratul falak wa surat falak kul a'udhu birabbil falak iku tamna'u nyegapo surat falak hasadal khasidin ing khasute wong kang padha drengki drengki kabeh. Wong uripna alam donya iku gak luput teko penyakit-penyakit dihasuti wong. Jarine Kanjeng Nabi kullu dzi nikmatin mahsudun kabeh wong sing oleh nikmat mesti dihasuti didrengkeni. Tapi terus dawuh al hasud la yasud. Wong sing drengki gak bakal dunung. Atono dadi penyakit wong penyakitan hasud lho. Ana kancane oleh nikmat mangkel. Ana kancane payu lagi muring-muring mangkel. Ana kancane lulus ujian mangkel. Bahkan kadang-kadang ono kancane iku sukses dalam perjuangan mangkel ngelok-ngelokno. Bahkan sampai kadang-kadang masjidé tanggane oleh bantuan mangkel. Apa? Masjidé tanggane oleh bantuan medine alhamdulillah masjidé tanggaku oleh bantuan mangkel. Dilok-lokno. Muring-muring. Lha iki namanya khasut.
sing iso nggarai penyakit, ngilangi penyakit dihasut yaiku surat Falak. Kul a'udzu birabbil falak, ngilangi penyakit. Cek dadi wong drengki ya cita didrenggani wong. Wasuratun nas, utahe surat nas. Kul a'udzu birabbin nas, utamna nyegah suratun nas al waswas, penyakit waswas iku penyakit lho, bukan khusyuk. Sembayang takbir Allah Akbar iku apa jerungkane ngono cek kudu ngono 3 jam gak mar nawa itu kapien ngono iku arane wong setengah gendeng ono wong daerah Wayu ngono cah kondo aku nok kene kula nu Pak gak iso sembayang lho gak iso kraos kula niku sedaya niki najis. Jadi mari sembahyang itu yo katik iki lho ampe buka lawang katik cekelan iku ono bleduk sitok wis ijik maneh rasane najis mergo wong salat iku nek kena penyakit was-was nek wae sujud kaya-kaya ono silite disebuli setan bus kaya ngentut ngentut agak, wes terus nai, larak ai. Wong was-was itu koyo dicakari wong, koyo dididik wong, ngono ku nek gak digubris suwe ilang dewi. Nah supaya ilang penyakit was-was, biasakan maca kul a'udzu birabbinnas. Esok sore ping telu niat ingsun kanggo tambah ngilangi penyakit was-was. Mek was-was iku teko setan. Dari nek ana surate Allah yuwaswisu fi sudurinnas minal jinnati wan nas.